Mendut. Anje Kang Mas. Pengen tak ndut-ndut ora? Urung-urung kok pengen tak dot-dot ya apa to? Beh, Wong ayu mendut. Anje Kang Mas. Wis sawetara suwe pun Kakang ora sak pejagong karo si Adi. Kabare adik nak sehat ta? Sehat Kang Mas. Transferannya telat. Oh iya ora apa-apa, aja to mung transferan. Jatah opoe nek karo AA ora bakal. AA. Iya, maaf. Iki lo AA kayak ee. Iya. Ngadeg. Anje Kang Mas. Iki awake dhewe iki rumahe sampean ya iki ya. Rumahe Oh iki omahku. etok-etok rumah Oh sampean. nje. Biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu. Heeh. paket. Paket, Mas. Wis apa-apa. Tukang Lah paket. sampean ki dadi bapakku apa tukang paket? Lah ya bapakmu ding. Lah iya kok